Jan bebasane kalingan godhong saembar limas kaya wis koncatan rasa sengsem ning atiku Besengot limbo patut nyoto cet miko mrati aduh lestari yo tan lilo pisah Pacaane sarwa asli coba tenku tansah kuat mas wis lumayan namung mas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten sugeng pinanggihan kalian keluarga ageng turangga muda marak sowan wonten dalemipun Bapak Wahari kalian Ibu Sutinah inggih menika dawan dawuh nggih nika ngunduh mantu Dimas Nurvinda kalian Nduk
Arviana iki keluarga muda disuwun ngregengaken sonten punika iki Bapak setunggal tumuli kawitan sumangga para penari Bapak kaping setunggal sumangga sumlebet sajroning kalangan. Sampun samangka Bapak kaping setunggal tumuli kawitan. Yo. Kridaning sang turangga muda Solaraga lan wirama rampak sila turangga muda Nah
marono karena marti siwi sinawung resmine kitung sinupo sinukarto mring tatarto bakar tine ilmu luhur tumraping tanah Jawa agama agami aji sliramu pamit tugas nganyai
wani wangi tresnaku kino wong mati ora ana letang kang sumunar among deko pepujan sliramu pamit budal ngayahi amri rayune sesami anggonku puji Rio Masuki sok kapan anggonmu bali boten dedet rasane atiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu ora liya kang sejati kadya mimilan mintuna senajan susah senajan bunga kembange tresno iku
kang madangi peteng jroning ati katresnanku kang sejati tak rewangi aku lapo pati direwangi nginep Napa putusan umpama legenono sakedheping netra ya iyo iyo ya iyo kanggo tamba larasata kanggo temen asmara durita Pindo Bathara asmara Dewi Rate Dewa Kumajaya nganti wurung aku tega aku wani mati lampun tresno os yo os os yo os os wayu wayu yen nyawang solang bawane rino wangi tansah milangkori tadi kanthi lane ati wong ayu kang tadi anti ya yo repulane ya yo ya yo klopo muda saumpama leganono sakedheping netra kanggo tamba lara brata kang ketaman asmara jurita ya yo jadilane alo ose yen disawang kok nyenengake oh ya ya Oh iya, oh iya. Yo, yo.
yo. Haya. Yo. Woi, haya. Yuk. Se alo se piceng iya bang biru alo se hari ini kita ketemu yuk sing jangkir kuning emas beda milang-miling golai sing mencer kuning kecil
esok sore mikir kok kebangetan dipikir ora rumangsa kowe kayune ukir-ukiran kowe wong ayu dadi pikiran yo tak cingkrangi wiwi jaran kore jarene pater mlayune supratene siteji ngece-ece saya suwe saya pater bangun mulai citeji ndang keteter sikore banter playune jaran taji cikrak-cikrak wiwi jaran kore jarene puter playune supratene siteji ngece-ece saya suwe saya pater playune siteji kakater sikore banter playune jaran taji cingkrak-cingkrangi wiwi jaran kore jarene pater playune supratene siteji ngece-ece saya suwe saya pater pangembule siteji ndang keteter sikore pater playune as oh ya oi oh ya ya oh ya ya oh ya ya yoi alah yo siyaga ing yuda lawan raja rai singa ngasta pusakane pecut nyai samandiman rampas sing papupus sing barong alas robat yo hae barange sang saya rame yo hae padha sekti kekarone warok sekti lepas sing prajurit sika ate bocah atot lawan bupati sika kabeh hancur labet ning warok neraka kecut
iya. Haya, iya. Oi, os. Haya. Oi, oi, iya. Alon. Haya, iya. Os, haya. Iya. Oh, haya. Wos. Oh, haya. Iya. Oi, haya. Oi, haya. Yo. As, haya. Oi, haya. Oi, at, haya. So, Injih, sugeng penanggihan kalian keluarga ageng Turangga Muda marak sowan wonten dalemipun Mas Penda. Acaranipun wawawan wis ngunduh mantu. Niki wonten dawuh niki wonten daleme Bapak Wahari kalian Ibu Sutina. Wau wis ana acara ngunduh mantu gembure. Terus saiki acarane jadilan ket engko. Nggih, nderek mangayu bagyo nggih Mas Ferry. Mugi-mugi Mas Nurvenda kalian Mbak Arfiana dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Anu, engko dadi engko. Sapa? Mbak Arfi ya ora dadi. Ya ora. Sabar. Peri. Makanya aku ngadeg, wis ngerti dadine ngadeg aku. Ngambara ing ngawang angelangut bebasan tanpa tepi. Tungkol ngombar gagasan asak temati
wigawa ngimpi Sripat sripi lembeyane makesimpir kandes luwes wirakane tak saketi aku mesem sepet matu nora sroto tak andeng malangku sesarengan Turong Kobudo kalian RT 05 PHA Production. Take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and
make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is. Oh, langgam mimpi sampun. Request kathah Mas Ferry. Napa nggih, Nduk? Enten Aja Sujono. Enten Lamis. Lamis. Terus apa maneh? Terus ana Ketaman Asmara Mas Ferry. Iki kudu Sumangga cah napa kudu rumiyin? dituruti kabeh. Sik ditata sik iki yogane ya gayeng Nduk Gumyak. Saka endi Mas Ferry? Kanca-kanca bala sambatan. Oh iya. Bala kok ora nggo sambatan kok aku ora nggo sijine kok. Sijine kan ana beda. Iki diitung wae iki saka kono, iki saka kono. Ya bola kabeh Mas Penda kok. Yo, Aja Sujono. Yo ditata sik. Iki sing ngendang Jaipong ya Sampur Sujono jenenge. Elek tenan. Aja candak lunga nang Kalimantan neh lho kowe piye to kok ora Aja digarapi. nek mlayu nang Kalimantan neh. Heeh. Aja Sujono ya Mas Ferry. Iya Nduk Cahayu, aku ora Sujono karo sampean. Ngaku salah kondo sanyatane seko diramong seko lambe agani sing nang ati enggal disirami yo ben adem koyo dek sing elengke nganti tuwa aku isih tresno kowe senajan ono godho sepiro akeh Turangga Muda ya audio production Praben
salah kondo sanyatane seko ati ramon ono lambe keni sing neng ati enggal disirami yo ben adem kaya dek wingi tansah ngelingke tansah ngelingke ati tuwa aku isih tresno kowe stadion aku desepira najan ono kudu sepiro ya, iki dilongi mboko loro nduk. apa ya mas? 3, 2, 1 Turangga Muda. kotone gunung lawu katekan parewe soto dina minggu muda-mudi asesonjo bale kambang ombak-ombak katekan krojokan sewu jejer liya
tak kira nek double. Durung bisa nedra wewayanganmu kumandel ing netra kowe lunga tanpa kandha kaya tanpa dosa citra uripmu kanthi rekoso. Haya. Seng. Iya. Iya.
bakale nuwuhake rasa tresno nganti seprene bisa ati ngawiji katon oh esemane tutur manis sing gawe sliramu nyenengake ora ngira yen bakale rasa tresno nganti seprene telit seku terno
motor lan nginjen kae motore mabur jejer jarang sembrani ojo nyangkut bareng wae timen awet ora pedot denange Yo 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 yo
sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelempangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan yo wis cukup no anggonmu mendem yo wis cukup anggonmu gedeng yo mari-mari yo leren-lereno aja diterus-terusno tutupin botolmu tutupin oplosanmu iman dan nyawamu aja terus-teruske mergane ora ana gunane tutupin botolmu tutupin oplosanmu iman dan nyawamu aja terus-teruske mergane ora ana gunane apa ora eman duwite gawe tuku banyu setan apa ora mikir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran aja diteruske mendeme mergo ora ana untunge piye cepet merenono mendemmu ben dawa umurmu coba sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelempangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan yo wis cukup no anggonmu mendem yo wis cukup no anggonmu gendang kemari-mari yo leren-lereno aja diterus-terusno tutupin botolmu tutupin oplosanmu iman dan nyawamu aja terus-teruske mergane ora ana gunane tutupin botolmu tutupin oplosanmu iman dan nyawamu aja terus-teruske mergane ora ana gunane tutupin botolmu tutupin oplosanmu iman dan nyawamu aja terus-teruske mergane ora ana gunane tutupin botolmu tutupin oplosanmu iman dan nyawamu aja terus-teruske mergane ora ana gunane Ku coba-coba melempar Lempar manggis manggis ku lempar candaku dapat ku coba-coba melamar gadis ku lamar candaku dapat jamane dan wong tuwa rapi perawan rawane yen lagi nangis wae amarga pati karo mantuke cucak rawa cucak rawa tawa buntute sing akeh wulune yen
digoyar ser aduh enak. Pak Dewari, sumangga medal wonten sadroning kalangan. Pak Dewari sapa mlebet sadroning kalangan. Ku coba melempar manggis, manggisku lebar maka ku dapat. Ku coba melamar gadisku lamar candaku dapat. Cucak rawa bawa buntute ing akeh wulune yen digoyang ser aduh enake. Dengan
ya Sang Kyai hatrake toto sesaji kanggo srana kanira asung papuja hamem minta nugraha saking Hyang Widi kita pulno kanira tarbet pacoko Pinatuwa berkah basukeyo kabece ketite kang ala bakal ketara sesandi rahayu turangga muda tetep jaya ha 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 wis tola bala ing sekala dosa kyai hakrake tata sesaji kanggo srana kanira asung papuja hamba minta nugraha saking Hyang Widi kita pulno kanira tarbet pacoko pinatuwa berkah basukeyo wono kang becik ketite kang ala bakal ketara sesandi rahayu turangga muda tetep jaya dibacot dah. Wes lenggah. Ayo. Meneh baleni neh. Iya. Opa. Wes. Ayo, neh, baleni neh. Iya, wes monjo. Iya, keri. Ayo. Wes, ora apa-apa. Gentenan meneh, baleni neh. Lah iya. Tutuk kok.
Ora ore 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 ora ora ore ora ore ora ore ora ore ora ore. Iya. Ayo. Opa ope opa ope opa ope opa ope opa ope opa ope pa ope opa ope opa ope opa ope pa ope opa ope opa ope opa ope pa ope yo ha yo ya yes wes Bacot Pak. Nah, terus sing terus Pak, sing terus Pak. Yo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Injih ampun kesuwen mungkin dalu tesih wonten bapak ingkang selanjutnya. Wonten ing lokasi niki tesih wonten bapak ingkang selanjutnya. Para sutresna budaya. Iya.
Inci amin kesupen nggih mengke dalu tesih wonten Bapak selanjutnya.